kadang padha warahana den becik besama nemo baris baris kang prayitna Bojleng iblis laknat padha jik-jikan. Yayi, iya Kang. Iki tandange anak Pandhawa ora kena digawe enteng, Yayi. Kudune kepiye, Kang? Ayo, yen awak dhewe ora sengkut, mengko awak dhewe kena pidana. Mula wektu dina iki anak-anak Pandhawa ae padha digaglak malang, Yayi. Nggih, nyuwun pamit, Kang. Ladalah sapa iki ya? Ayo maju. Satriya Pringgondani Raden Gatotkaca. Wah, Raden Gatotkaca. Ya dasar kapurnyata. Sapa kang dadaranmu? Kang dadaran kulintang samudra. Sabar lar apa? Nyang negara Ndrawati. Yen wis ketemu negara Ndrawati kepiye? Negara Ndrawati bakal tak gawe karang abang. Ayo maju leganing atimu. Pah! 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 Waduh, mati aku. Wah, bus, wah, wah.
tuku gedang, gedange tugel. Sopo iki? Satrunggar Buruji, Raden Staki. Raden Staki, Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya tambak yuda. Oh, jangan kok akeh ram. Wah, apa? Raming gaglak Malang. Waduh, mati ya. Sik. Aku mau ditabuhi emprak ngene iki aku mau. Kok aku arep ditabuhi emprak kaya ngene iki ya aku mau. Lakon apa? Tabuh sing sigrak. Tabrak dong bandengan. La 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 la. Ora tak gawe suwe hanya tak garap iki kok. Magagao. Wah, raminggat kelakon candak mati. Wah!
Waduh mati aku. Waduh mati. Waduh. Kendange kaya jodoh ganti ki wae. Wis perjanjian. Kedep tesma aku nyawang selendang biru kabayak bongo nyamping patek sok lai semesra kane gawe bingung
Hanyi lai. Ya arep tak ge maju ya arep tak ge mundur iku ya wis tak atur ngono kuwi. Kandhani. Coba kaya ngapa tak tes cengkok cecengilan yo Sri. Yen awakmu lulus ya besok melu neh. Maksudnya lek kesok cengkok cecengilan iki awakmu iso lulus, besok melu neh yo. Melu ngono iki. Heh? Golek ramban. Coba contone. Contone. Yo, contone tintingane iki. Nah, ngono. Contone asine gendare nganggo mic apa ora to? Hanyi lai. Ya, ces. Coba kaya ngapa iku jenenge cengkok cecengilan nok kitab ora ana yo. Nok pelajaran isi Institut Seni Indonesia ndak ada. Ngono, temenan. Oke, coba kaya yen iso kecok tak gawekno kolang kaling. Walik iku. Paling yo aku. Lah iya bakule kono kok ya. Iso ora ya? Ra, iso ora ra. Engko wis sik nang urute tak tes kabeh sinden sakmene iki. Serung ya, Kang. Wah. Ces, lulus. Ya pancene pengalaman ya bojone Anton ya. Pancen pengalaman kuwi, aku percaya. Wong misuwur wis kondang kaloka, wis makna cetha. Lanjut yuk. Truk, apa Kang Gareng? Pak Yusuf tak sewungan, Truk. Iya. Selendang biru. Selendang biru. Setiammu Sing girong khusus spesial Syakiran. Ayo Mas. Suwe ra ketemu ayo, jare kangen aku. Saiki. Ayo. Selendang biru. Wah, masuk. Kaya tambah tahun kok yaimu Syakiran kaya ngenomi ya Truk ya. Tetep ana janjimu selendang biru. Oh,
urute dioper sinden balap Cengkoke malah mboten. jengkoke ajek cecengilan Nganggo cengil lho. Nganggo cengil. nganggo cengil pokoke yen nganggo cengil kuwi wis makna cetha ngono lho Ces. Cah iki kok malah wis kulino ya, malah kaya gumon. Wis pakar iku. Masa awakmu wis rondo ping 7 temenan to yo? Kula mpun kulino sing gedhi-gedhi ya. Duh. Kira ngerti lho iki wong loro ket mau ora fokus sih gara-gara sing gedhi kuwi mau. Nah. Bangsaku aku kulak gedang saka luar negeri kok malah do ngekek wae lho. Wis jan ra umum. Iki kira-kira melu aku kok ping 3 ping 4 wah. Wah nggih, cetha niku, cetha oleh rusak. Wis makna iso dadi. Iya. Makna dadak iso dadi. Ya. Mangga. Sik Pak, bentar. Piye? Mau kene iki wis arep mlebu lho malah kelingan oyot. Ya ora dadi apa ya Bang apa ya terus ya. Wah, janjane iki ya pancene ya cetha kok ya. Ya. Coba kaya ngapa? Wah, jan tenan kok. Sindanmu bangga kowe wah. Selendang biru, selendang biru among ngenaki ati Nora tekan tekan batin setiamu Pengrawit bareng-bareng. Wah, sing dari kentangan iki paini kok ya. Bola-bali kok ya. Pak D wi ora. Wi Pak D kok ya. Wong humoris iki paini. Dadi awet enom, awet kae sik pol iki wis ngono kuwi, pancen ajeg. Ngono ya. Jamune iki petet. Ya. Ya, yo. Enduk. tetap benar janjimu selendang biru. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Truk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa binasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Mugi-mugi sing ditanggap, sing nanggap, sing nonton kabeh pinaringan teguh rahayu selamat. Selamat donya, selamat akhirat. Lan dipun tebehaken saking kuda pangrencana balak bilai sukerta penyakit arupi napa kemawon. Lan dipun paringi dalan urip ingkang padhang. Lan dipun paringi tambahipun rejeki, wujudipun arta ingkang kathah, ingkang barokah.
lantaran ginipun nyambut damel dipun paringi lancar lan dipun paringi sukses lan dipun paringi cukup napa sing dados kebutuhanipun rinten kelawan dalu. Amin Allahumma. Hop coba bari. Lah iki mau rak ya ndongakno aku, ndongakno kanca-kanca kabeh, ndongakno sing duwe gawe ana. Ya ngono, ya ana kalane awake dhewe guyon, ya ana kalane awake dhewe iki ndedonga ana ngarsane Gusti kang gawe urip ana. Wah, jan apik tenan. Apik ya, Truk? Ya. Wis makna cetha, ya. Truk, apa Kang Gareng? Awak dhewe metu jam pira, Truk? 1:30, ya. Alhamdulillah awake dhewe bengi ketiban sampur. Ya kuwi dipun aturi Gareng wonten ing Desa Klumo Banjaran kene ya, Truk. Iya. Ya alhamdulillah wa syukurillah dene panjenenganipun Pak Yusuf dalu menika nganakake mala kramake Kang Putra. Iya Kang Gareng. Palakrama ya Kang. Iya. Ya mugi-mugi antuk berkahing Gusti kang gawe urip ya Kang Gareng. Wah iya Truk. Ya matur nuwun. Nah, iki sadurunge ngaturi suka parisuka luwih dhisik sing alus-alus sing kepenak ya Truk. Iya. Apa Kang Gareng? Uler kambang. Uler kambang sing kepenak. Iya. Saiki pengendangku jarene ya wis apa-apa iso. Ya. Sapa wae. Pokoke setiap main wis mangkat ngono. 5.000 mangkat, 7.000 mangkat, 10 mangkat ngono. Semakno aja kuwatir. Ya, ces. Lho kuwi anggota anggota roda kehidupan dok lagi do teko iki kepiye? Ngono iya. Maka ular kambang ces. Wis makno alus. Monggo Yusri, ya. Danar yo teko. Wah, oit yo teko. Teko kabeh, Truk. Iya. Tekone telat tok, Truk. Iya. Lon
matur sembah nuwun ya Tru. Iya. Iku mau uler kambang. Ya matur sembah nuwun konjuk panjenipun Bapak Yusuf Haryanto kelawan Ibu Susilowati. Ngono ya Tru. Iya. Dene panjenipun Bapak Yusuf ki sampun nimbali awake dhewe sak kanca sak rombongan. Iya. Wah jan tenan bengi iki mau ya alhamdulillah dipun paringi terang ngono. Wah, iki mau jan tenan ya mat-matan tenan ya. Kepenak banget ya Tru ya. Lah iya. Saiki gilirane kula nyuwun berkahipun Mbak Vita Maharani. Mbak Vita? Dalam. Wah. Menika wonten pamundutan pangkur Semarangan, Mbak. Aduh iki. Piye? Aku masalah percaya lek suaramu makna kuat. Sanese pripun? Ora, aku pengen kuwi kok. Kula pun kulino sing gedhe tur dhuwur-dhuwur. Kaya ta? Lah iki kan Ya, kula pengen ngrasake sing cilik-cilik ngoten lho. nah iki cilik dawa, Mbak. Pangkur Semarangan iki cilik dawa. Ngono. Kuwi larase cilik ngono, ora gedhe ora. Kira-kira larase Biasane kula sok kesliring angger tekan dhuwur niku sok nganu klimaks dhewe. ora apa-apa, ora apa-apa. Engko ndak ditampani ta. Ora apa-apa. Ngono. Coba kaya ngapa? Pangkur Semarangan. Rukun Islam lho. Lah, bawane napa dijoli rukun Islam mawon? ya ora masuk no. Hah? Ora Lah kula masuk. pengen sing Islam-Islam niki nembe ajeng tobat niki. Loh. Mingkar mingkurengu kara karenan margi simi sepinten my darling. Iki ketoke my darling mumet deh. PCS-e mbok nanti. Sinawang resmine. Tintingane. Tintingane Mbah Pak ini, tintingane Mbah. Nah, ngono masalah gendere ya kurang banter pancene kok. Loh, bingung toh muser-muser malahan toh. Sini duduk sini tak pangku aja nek bingung. Sinawang resmine
Aku Ya. nggak suka aja diganggu loh. Iki konsentrasi penuh masalahnya. Aku itu sukanya mengganggu tapi nggak mau diganggu. Masalahnya iki bawa iki wah iki lek trimane abal-abal neratak ndase. Pripun my darling? Sinoba Sino Karata Prekatarata pakaratining ilmu luhung kang tumrap ning tanah agama geming Ngono kuwi. Wis pokoke cetha. Kuwi mulane jarang-jarang. Pokoke jarang-jarang kuwi ana tembang iki jarang-jarang pangkur Semarangan kuwi jarang-jarang. Lah nggih apa meneh niki wau sing ngendari my darling. Lah iya. Ngiwon Pangkur nang Semarangan kuwi ngiwon jarang. nang- Wah, Lah jantenan nggih. pinuk iku. Mangsa aku kaya cah nom polahe lho jan ngiwon-nengen munggah medun. Iya. Masalahnya kuwi puber keempat ya, Truk. Iya. Kok puber keempat lho. Loh, puber ke-1, ke-2, ke-3, ke-4 terakhir. Oh, keempat niku terakhir. Ya. Masa? Loh, lek bar iki entuk bojone kan wis kan ngono. Aja puber meneh ngono. Lek puber meneh balik. Ngono. Mosok kelima. Monggo, Mbak, dipun lajengaken. Napa niki? Nyumanggaaken. Liku-liku? Monggo, buka celok yuk. Matan lho, nganu wonten pamundutan apa? Mriki mboten wonten pamundutan. Oh, mboten wonten. Mboten wonten. Mohon monggo mawon, Mbak. Langsung mawon, buka celuk sing kepenak mawon, mboten sangel-angel. Lamat wis katon tejane yen berangkatan macar ngadu. Miragani
Mbak Vita. Gelem. Umpama yen aku main ki tak jak terus kowe gelem. Ya kula purun mboten main jenengan jawe kula purun. Lah dalah. Ngene iki lakon ngene iki lho sing marai iso nratak. Iya. Danar ya iso lakon apa to ki? Nek Mas Danar sakniki sampun nganu rada lali kalih kula. Kuwi ancen nek bar lali kok cah kuwi kok. Enggak, masalahnya dia itu tidak kuat. Mas Danar kuwi tidak kuat menyawang senyumanmu lho Mbak asine. Ngono. Tapi biasanya lek ngopo-ngopo ki nganjuk ngono aku men. Monggo, yuk Mbak Yu dilajengaken. Pacaane sarwa asri jrobat tineku tansah jemakan mas wasut iya namung kang mas para ningsih Tarik terus. tak saga ala keri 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 ala keri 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 ayo mas lamat was katon tejane yen mbok rangkat manjarang kang mas miragane sinamangkan hamba seni yen dasakon kuwi mbok patut nyoto jati kontrak ati aduh tansah ira tanwi lopi sasak hekmah nadyan bebasane kalingan godhong sak lambar kang mas ayo terus ngacampur rasa sang samingan piku Ae. Pacaane sarwa asri coban tinku tansah jemakan mas wasrut niyan namung kang mas para ningsih sampun nggih. Nggih, matur nuwun. Wah, jantenan. Kuwi mau wis diaturi. Penak ya, ya penak. Nyatane ya pancene kepenak ya truk ya. Iya. Selamat Hari Wayang Nasional. Iya. Kuwi hari wayang. Kanca-kanca kono-kono do gelar wayang. Awake dhewe mayang ning Klumo ya alhamdulillah. Ngono? Iya. Pripun, Mbak? Gerajakan apa? Gerajakan Banyuwangi? Oh, oke. Siap, Pak. Coba kayak ngapa? Vita? Apa Dek Rara?
Loh. Ora. Niki kalih sinten? Lagune apa? Dajare gerajakan. Tek karo sapa? Yo ora dhewe no, ora penak dhewe. Berduaan no ya. Kudune nganggo kaca. Sama My Darling gimana? Wah, ya ora masuk no. Ya wes. Coba Mbak Vita jumeneng recik. Jumeneng sik. Ini berdiri toh? Ya no, berdiri. Coba oh kayak iya, apa? kalau sudah pagi kan biasanya berdiri ya. Ya ora ngadeg ora penak no, Nduk. Lah nggih. Maksudnya ben nganu lho. Ben ora kesel. Dadi niki nganggo ngadeg barang angger esuk. Ngene, iki gandeng Gerajakan Banyuwangi piye, Cak? Kalih niki. Kobong. Vita. Dalem. Gerajakan Banyuwangi kobong ganti bajing loncat ya. Oh, bajing loncat. nggih. Bajing loncat ya, Mbah? Oke. Oh, garwane wong liya. Oh iya, manut aku. Bajing loncat sik terus garwane wong liya. Sapa kuwi? Garwane wong liya sapa kuwi? Iya, soleh wis aja mbok terusno leh. Ya. Ah ngono lho kowe wis tak kondan kandhane wit kae sih, sing waras. Ah iya. Wong kok bolak-balik teko ngono. Aja tembok otar-atur. Peloh ayang peloh. Iya, peloh. Ya, belok. Yo, tanjake. Lah jare ana encone lha ndi? Ayo, Mbak. Monggo. Berdiri sapa? Mas apa? Iya. Maksudnya iki gur ngene tok lho. Gur ngene. Masa ora iso? Milih bayar apa joget? Kayak milih bayar apa joget, Kakak? Nah, ora apa-apa keplok-keplok tok ayo. Ya. Mangga. Ya. Mangga. Yuk. Lak tasih saged berdiri. Ya wes, kudune. Bajing loncat. Bajing loncat.
Ho ho. Ho ho. Pakait hati. Good. Yes, I like. 谢谢. Apik, suaramu apik. Ning aku ndadake nyuwel-nyuwel bokong ngono ki mbok yo ngomong. Mangsaku lho, my darling, aku mau nyuwel bokongmu boleh, ngono kudune. Sombrangkang. Ajar. Niku mau lho, Nduk, apa Nduk Vita? Dalem. Niku mau wonten pambutan apa? Dudu bojomu? Nganu, garwane wong liya. Oh, garwane wong liya. Iya. Berarti kan garwane wong liya berarti dudu bojomu to? Aja ganggu garwane wong liya, ya. Ganggunen bojone dhewe. Ya, coba kaya ngapa? Wah, kuwi ketoke kaya apik iki. Ya, aku kok rada lali ya. Aja lali ya, Nok. Ya. Ki jana wektu sauntara terus Wandara mbacutake critane kaya ngono. Ya ora dadi baya pangapa pancene kaya ngono ya Kang Gareng. Iya, pancene kaya ngono. Ya kripik gedang kripik tela to. Nggih. Alon-alon watone kelakon Nduk Vita, aja grusa-grusu. Aja grusa-grusu. Sing penting pas ya, Mbah ya. Monggo, yuk. Tancake, Cok. Arep pipis lho. Mas Oleh, boten pareng nakal. Monggo, Nduk Vita, yuk, Nduk. Seko aku toh? Langsung mawon. Iya ayo seko musrik kok. Yo, aha. Oslo. Arena wangi tansah nunggu nyerap harap sok kapan balinmu sliramu sing etak tresna garewani wong liya
mbane wong liya. Iya. Ning apa sliramu tega ninggal aku. Lo Kaya ho ho tanpa ho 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 lo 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 Oslo. Apik tenan ya, apik. Garapan kene karo garapan Solo Tigo beda. Beda. Penak kene apa penak kono, Nduk? Ah, tetep penak kene. Lah iya, ndak rene wae. Lah ora ono sing ngejak. Lah kosmu nomor piro to jane? Kosmu nomor piro? Kok kos piye lho? Piye? Hotel. Hotel. Hotel ki nggon apa to, Yu? Hotel ki nggon tempat tidur. Oh. Iya. Buat itu sarang apa? Sarang burung, sarang walet. Hah? Bukan sarang eo. Terus nanti itu buat cocok tanam. Oh. Bocah iki ketoke kaya kulino. Ora, maksudnya iki di sana nanti kan dicocok tanam nanti ada oyot-oyotnya nanti. Oyot-oyotnya gede-gede nanti oyotnya besar-besar ya Mas ya. Ya. Kalau saya sebelah kiri ngerti ya. Ya. Mangga Dek. Iku wis urung? Wis urung? Lho durung no? Urung to? Iya. Karek sithik ya? Iki lagune wis rampung ah. Aku pengen durung kok. Oh iya. Oh, tambah meneh to? Oh. Berarti bojone wong liya kuwi penak. Iya. Garwane wong liya niku penak nggih. Lho ya mantuk ku lho. Aja, innallaha ma'asabirin. Apa kuwi? Dilarang merokok. Kuwi bahasa Arab ya Yu, bahasa Arab. Oh. Ora basa Jawa, lek basa Jawa kuwi hana caraka data sawala. Padha jayanya maga bathanga. Kuwi basa Jawa. Yen diwalik ngata bagama nyaya jadapa lawa satada karacanaha. Iya. Kuwi ngilmu iku ana maknane. Nek Cina? Wong Xie. Wong Xie he ho. Chen he, wong Xie. Yo. Suwilanseng. Monggo pamit mulih yuk. Pamit mulai bareng-bareng. Langsung mawon.
Bareng-bareng iki. Ya karo sapa karo Raraya. Ya ta, wong loro, kala-kala ki tak kei gen ngrasake nggonku barang kowe. Pamit mulih ya terus baketake ceritane wayang ya terus ya coba kaya ngapa. Yuk. Sampun nggih. Dole nala gareng Petruk apa dene kowe Bagong? Ana dawuhmu apa, Mo? Ana dawuhmu apa, Pak? Ana dawuhmu apa, Mak? Seneng-seneng ya seneng-seneng, Dole. Ning aja nganti nglantur kaya mangkono. Wah, iya, Ma. Kae sajake bendaramu rawuh mrene, Dole. Endi, Ma? Kae coba kaya ngapa, Dole?
Suta Pandhawa tata gati wisaya Kendriya sasara maruta wong Panamargana Ponco bayulan barayan Sinuwuliskan megulingan demo begegek ugek sanduli tombel sewu kelebatan ingkang abdi tadhawadana ndara dene rapa duka wonten ing sudung kula ngriki mboten kula pahargya ndara Wa Semar ora dadi baya pangapa jersowan kowe ing dina iki amu mujudake keluarga ya wa ngaturaken sanget agunging panuwun ingkang tanpa upami ndara ingkang tanpa dene semanten sekalamun paduka tumrap ingkang abdi iya ya wa Semar satemene Malakapura bombong rasaku kang tanpa upama ya wa Persasat Marwata Suta bareng Abimanyu ngawulingani gemlaring desa nglambes ireng. Ora jeneng Alembana nanging yekti wasis anggonira narupake para kawula dasih. Katon tinata tan ana wada winada ingkang ana amung samat sinamadan ya wa. Semono uga minangka pamungke negara wa Semar masis narupake para kawula wiwit suka paraden nganti teka kutha negara racak padha eling menawa jinajar putra bumi ingkang tansah sajiwa lan sawanda tetep ngrungkepi ing kewajiban tan liya muha ngambudidaya kautamaning bangsa lan negara ya wa Endara ampun kedhuwur nanggendika menika Ngalembana dhateng Semar lho Gus. Amargi kula menika pun boten butuh, Ndara. Mapan rina wengi ingkang kula budidaya kahyuanane bebrayan agung bombong. Manah kula menawi mulandika kabeh padha guyub rukun manunggal lahir batin ngenke marang kerukunan. Awet mungguing Semar mboten wonten gaman sing ampuh kejaba namung gaman kerukunan Ndara. Tuladaning para pahlawan kusuma bangsa Rumuhun senajan kanthi gaman pring sing dilincipi nanging lamun adhedhasar panunggal tunggal niat tunggal kiblat golong-geleng giling kang dadi ciptane inggih ing riku badhe wuh markasantosan den kula menika gandrung kaliyan kerukunan katentreman Ndara. Nanging nyatanipun sedaya panjangka sarta pangendhena menika boten saged mlampah. Kados karep kula Ndara. Nuwun sewu lho Gus. Rikelanggan menika semunipun sampun kocatan kawibawan. Kelangan katentreman Ndara. Pusana kababar ing sadengah papan padha sulayan. Kepara nyata dawuhmu ya Abimanyu manggap lamun kahanan jagat nyongkra manggiringan kahanan silih gumanti. Tentremana ora langgeng kabukten kang kagelar aning praja Ngamarta. Riklenggan iki ing sadengah papan tansah katimbrung rubeda lan rerusuh. Perkara sepele wekasan dadi gawe ya wa. Malakapara kapakartine manungsa kang ora karnan marang pemerintahaning Ngamarta kok saya wani wa. Awit kabranang runtik wekasan ora wigih ringa-ringa ngrusak papan pangibadah.
Wabadranaya. Ya mung panjenenganmu wa Semar ingkang minangka dadya pandam pampunging praja jejeking negara lan koncaraning nagari Ngamarta ya wa. Menawi ndika kabeh pengin gayuh katentremaning batin katentremaning praja sranane paduka mrika kedah pikantuk wujuding wahyu katentreman lho Ndara. Iya ya wa Semar. Terus ranane kepriye ya wa? Anggonku bisa kecondhokan wujuding wahyu katentreman ya wa. Pangapunten Ndara, pangapunten. Paduka menika anggenipun saged kecondhokan wahyu katentreman. Jenengan kedah kesah wonten ing setunggalit witing maringin seta Ndara. Iya wa Semar yen kaya mangkon aku tak budal dina iki ya wa. Nyumanggakaken nderekaken Ndara.
jagat Dewa Bathara Petruk. Wonten dawuh ndara. Apa kae wujude Sekar Jati Wasesa kang mapan ana witing waringin seta ya Petruk. Wah, nitik sumunaring surya kok menika leres ndara. Lah terus piye cara anggonku medhek Sekar Jati Wasesa iki ya Petruk. Wah, jenengan niku pripun? Anggenipun Sekar Jati Wasesa menika saged jeglok. Menika kedadipun panah ndara. Kudu dipanah. Wah, kersane jeglok menika kedadipun panah. Waduh. Basa jeglok iki ya basa kidul kono. Kuwi rak basane pengendang ya ndara ya. Basane pengendang iki biasane jeglok. Daerah Sukoharjo kono rak ya kaya harok. Iya ya Petruk yen kaya mangkono coba aku jupukno panah Petruk. Panah ndara. Saestu menika ajeng dipun panah. Iya coba kaya ngopo tak panahi ya Petruk. Petruk wonten dawuh ndara. Iki wujude Sekar Jati Wasesa. Menawi mekaten monggo dipun asta kundur wonten ing Karang Kadempel. Mangke mundhak konangan kalian Prabu Gadakesa, Gus. Iya ya Petruk yen kaya mangkono.
begegek ugek sandelita mel. Ndara, sampun pikantuk Sekar Jati Wasesa, Ndara. Pangestumu yawa aku bisa mboyong kembange wa. Yen ngaten pundi Sekare, Gus? Lah ing kono wau Sekar Jati Wasesa kasidi karo dening Kelurahan Semar Badranaya ana kalih ing jagat Sekar Jati Wasesa ambar daloro babar jatine wujud wahyu Jati Wasesa ya wahyune katentreman wahyu Jati Wasesa ya wahyune katentreman manjing bring dan Abimanyu. Ndara kula Ndara Abimanyu Sekar Jati Wasesa babar jatine wujud wahyu Jati Wasesa ya wahyune katentreman mriko sampun manjing dhateng ndika Ndara Yawa Semar ngaturake kenging panuwun kabeh mau saka pituduhmu nanging apa mbok ya Kembang Wijaya Kusuma ki kok bisa sirna saka astane Prabu Kresna. Nuwun inggih Gus, nuwun inggih. Supados gamblang monggo kula atur lenggah wonten wingking kula Ndara. Hai begegek ugek sak ndelita mel-mel. Kula aspadaken menika ndara kula Puntandara Kresna Ndara Werkudara. Dalandara Janaka ingkang rawuh. Iya Kakang, pancen bener ya Kakang. Dempol kakek guyu.
Aku kang sowan ya Kakang. Kok janur gunung Ndara? Iya Kakang Semar Puntadewa kadang prapta ning Karang Kadempel kene. Ora ana wigati apa-apa mung kejaba bakal nyuwun priksa marang panjenenganmu. Lamun ta Jawata bakal ngudunake kanugrahan Wahyu Jati Wasesa. Ya wahyune katentreman. Mboten sisip dawa duka sinuwun ngamarta Sinundarawati. Wedal sak mrika Jawata ngadhapake kanugrahan nenggih Wahyu Jati Wasesa, ya wahyune katentreman. Malah sak mangke kanugrahan kasebat sampun dipun tampi dening anak Kang Putra Abimanyu. Syukur sekedhik jumurung kalamun kaya mangkono ya. Pun Rama melu mangayu bagya muga-muga wahyu kang kok regem bisa ndayani ayem tentrem ya ngger. Wah. Muga-muga bisa gawe adil makmure wong saindenging bawana. Nuwun sewu Ndara. Matur sisip nyuwun gunging samudra pangap sami. Kakang Badranaya kepiye? Menawi ndika kabeh kepen gayu katentremaning praja tumurun kanugrahan wahyu katentreman tanpa linambaran pembangunaning lahir batin boten saged mlampaten. Najan ta para Pandhawa datan kendhat nampa nugraha nanging menawi wong-wonge ora gelem mertobat. Sengara kasembadan ngupaya katentreman Ndara. Iya Kakang. Banjur serane kepiye Kakang? Serane kedadipun miwiti pembangunaning lahir batin. Sebab pembangunaning lahir niku yen ora timbangi pembangunaning batin, najan apik nang ora sampurna Ndara. Mula pamrih sampurna kudu bangun jiwa, bangun menungsa, bangun praja sak putuhe. Ing antarane lahiran batin jiwa lan raga wadak lan sukma kebutuhan donya lan akhir niku loro-lorone sing ora bisa pisah Ndara. Kudu mlaku bebarengan, kudu tumindak sejajar Ndara. Inggih klebu momongan kula para Pandhawa niki sing kudu dibangun lahir batine angen-angene lan kaprayitnane. Sebab ketingale bareng sakniki do ngenyam kamulyan lan kamukten ngamarta kok njur padha lali prihatin, lali sesirih, lali ngurang-ngurangi, lali ngopeni batine. Sing diuti kok mung babakan tata lair tok niku kleru Ndara. Ayo mumpung durung kebacut, prayoga ndang eling didandani ati lan pikirane. Conto sing cetha Ndara. Momongan kula para Pandhawa ing ngatasé ndika kabeh niku satra pitataning jalma, menungsa sing papengan. Iya gene Gusti. Badhe nurunake Wahyu Jati Wasesa ya wayune katentrem kabeh kok ora ngerti yen mboten kula eleke. Bocah cilik mawon tanggap marang obah musik ing kahanan katitik. Ndara kula Abimanyu saged nampi kanugrahan punika. Turta malih ing ngatasé Nalindra Titis Wisnu jare awas waskita weruh sadurunging winarak. Kene ngopo kok ya nganti kelangan kembang? Nyang endi Wisnune? Nyang endi kawaskitane? Niku wau kabeh jalarane nggih merga ndika sakniki kurang prihatin Ndara. Katungkul dhar eca saris keca nganti ora krasa yen kebobolan jajalanat. Ora nggih ngoten napa mboten sinuwun? Aduh, pangandikamu kuwi pancen bener Kakang. Pangandikamu pancen bener. Iya Kakang. Banget panarimaku dene sira langsung pepeling marang aku ngrumangsani Kakang. Yen taun iki kurang mersudi marang lantiping pranggaita. Anggo ketungkul sengsem ing kamukten. Lah kaya mangkono ya Kakang. Nganti lali para wadok Sina ya Kakang. Nembe kraos to Ndara. Iya wis krasa yen aku kudu bali gedhekke Subrata maneh kaya sing wis-wis ya Kakang.
Syukur nek pun raos lan sagandandosi sugeng dika. Nang apa mbok ya pusaka kembang wijaya kusuma ora bisa timbul maneh Kakang. Monggo, monggo kembange Ndara. Aku njaluk pamit Kakang. Bola bali kok cah iki. Nganti salin ping 29 Semar ora bakal pangkling. Semar ora bakal pangkling. Iki ana wong bunder kaya Pespa kowe. Sapa kowe? Iki Semar Badranaya. Ora usah kakean omong. Aku kuwi ngerti sejatine kowe sapa. Mati dening aku kowe. Wah! Kocap kacarita nalika semana. Prabu Godhaksa babar jatine wujud Bathari Durga. Aku njaluk ngapura ya Kakang, aku njaluk ngapura. Aku njaluk pangapura ya Kakang, aku njaluk pangapura. Aku njaluk urip ya Kakang, aku njaluk urip. Bola bali kok kowe Durga. Angger ana padhang kok ana kowe. Kena ngopo kok kowe seneng gawe kisruh?
Iya ya Kakang aku luput ya Kakang aku njaluk pangapura ya Kakang. Aku ora bakal ganggu gawe neh ana ing desa kene ya Kakang. Aku tak bali makayangan ya Kakang. Ora bali dadi apa wae? Ya jagat Dewa Bathara, ora jagat Cak Pramudita, Yayi Harjana. Kawula nok nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu. Iya Yayi, putramu si Abimanyu wis bali ana ing praja apa durung ya Yayi? Kawula nok nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu. Katingalipun menika sampun wonten marak ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya ya Yayi, yen putramu si Abimanyu wis bali ana ing praja Ngamarta lan wis bisa mboyong wujuding wahyu katentreman. Ayo padha kembul bujana Andrawina memayu hayuning jagat. Rahayu kang samya pinanggih widodha nir ing sambikala. Merdeka tetep merdeka. Kula akhiri billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.